Durna kula wonten cawe nggih. Kula remen dene Ngastina gadah pujangga enggal ugi ingkang jajar lenggahipun Bapa Durna inggih menika Begawan Dewaning Rat ingkang sagah damel ringking Pandhawa. Nggih. Dikolak boten serik. Oh, mboten. Menawi mriki wonten pendhita enggal wonten anyaran ingkang nderek mriki niku kula malah remen. Awen menapa? Sata Kurawa mangke saya kiyat. Saya malih menawi wimbuh nem-neman. Saya remen. Nyatanipun guru kula Begawan Dewaning Rat ugi mbekta Nalendra Giri Kencana Prabu Dewa Kahana. Nggih. Setunggalipun maneh Prabu Dewa Murita. Inggih Prabu Rewang. Nggih nggih. Nanging kula entosi kados dene ngenteni sileming palwa gabus kumampanging watu item. Ngantos dinten menika teka dereng wonten kawusananipun dipun srantos kemawon nggih, Ger. Monggo nyuwun dhateng Bathara mugi-mugi menapa ingkang paduka gayuh menika kasembatan. Manut laguning Kurawa nguni patining Sang Abimanyu kula nenamit pasang kaliman tabik nggih anak Prabu paman sengkuni pripun sampeyan sing nderekke Begawan Dewaning nggih sampun kasembatan. Wah syukur mangayu bagya. Wah pancen kula akeni pendhita enggal menika pinter sanget. Pintere pripun saged memba warna Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Prapta wonten Cintakapura gumun kula Prabu Puntadewa lan sak sederekipun ugi boten ngertos menawi sejatosipun menika sesingloning pendhita. Lajeng nggih pustaka Jamus Kyai Jimat Klimasada sampun saged dipun beta dening Begawan Dewaning Rat. Wah matur kenging panuwun. Kula menika ngungun menawi lajeng pustaka Jamus Kyai Jimat Klimasada dipun beta. Sampeyan boten susah menggalih werna-werna. Nanging nuwun sewu, caranipun damel kawoning mengsah menawi cara ing kados mekaten menika kala wau boten lanang. Boten lanang. Kersanipun. Nah, leres sing baku iso menang. Lah sak mangke pendhita Dewaning Rat wonten pundi? Sak mangke nedeng damel cara nyingkiraken Pandhawa. Kula pitaya suwe mijet woh ranti Pandhawa tartamtu saged pejak margi Klimasada sampun wonten epek-epekipun Begawan Dewaning Rat. Yen ngaten kula nggih badhe goleki. Manguwa baksi manyura
Yai Hanuman malumpat sampun prateng witing naga sari. Aduh Yai, kula ngupaya paduka Kyai Semar. Iya. Aku lunga. Nyang awang-awang kumitir sowan Bathara Wenang. Hanuman, ora susah kowe crita warna-warna, aku wis ngerti. Ratu Ndrawati wis rawuh ning Klampis Ireng, anakku Petruk dadi kurban. Aduh, lajeng kados pundi? Wis kowe kudu ngetutake aku saka kadohan. Merga lelakon iki kudu enggal dipadhangke. Dahat kawelas arsa hanenggih Kilurah Petruk kantong bolong dawah tebih kacepit ing asem dampit dasare mapan ning alas gedhe kang banget kawate peteng datanana sunar srengenge rengket kayu kekayane tepung tumpang malang pang-pangi kewan galak pating glemprong ula gedhe mijil saking ngerong sambat nganti gerok parandene datanana ingkang mitulungi datanana ingkang cinipta muhung teka pati mangkono panggraitane Petruk saya ngarunapung demira sambat aku gak tiba kaya ngene kecepet. Aduh, ora iso bangga. Nek pancen dewa wis matesi umurku ya mung kudu semene. Aku undutin dewa timan. Urip kaya mengkene iki, aku wis pisah karo anak bojo, pisah karo wong tuwa lan dulur. Ning kepiye meneh wong nyatane aku bengok-bengok ya ora ana sing gelem nulungi aku. Apa pancen kene iki ora ning wong liwat. Oh dewa. Apa pancen paduka negakake ning apa ya ana critane wong nyatane Gareng ya jek urip, Bagong ya jek urip. Apa ning kok gara-gara mung Semar Gareng karo Bagong ora ning Petruke kowe ya ora apik. Ning nek gara-gara nek Garenge tok ora nggo Petruk ora nganggo Bagong kok ya apik wae. Gareng tok. Ning nek ora nganggo Petruk. Oh, yo. Monggo sing diarep-arep pirang-pirang kuwi nek gara-gara ki mesti metu Petruk. Kalau wis metu Petruk, ayo gek ndang rono. Ya mesti ngono kuwi. Terus sek. Aduh, yo.
Kek sapa to ya sing iso mitulungi aku? Aku, Tru. Kowe aja nangis. Bapak kula eling. Bekti kula, Pake. Iya, tak tampa, Petro. Cibu. Ibumu saiki wis ora gelem melu. Ibumu wis sepuh, Petro. Kala mangsa mung wakil IP-ne. Nggih to, Pak. Nggih bekti kula nggih, Pak. Iya, Petro, iya. Aduh, mboten nyono. Bapa kula Sang Gandharwaraja Sula saking Madyantara sampun kepareng rawuh mitulungi dhateng anake lanang. Paduka mboten negakaken dhumateng kasangsayaning putra. Iya, Petro, iya. Aku kapan karo kowe, aku kangen karo kowe, Petro. Nggih, ngaturaken panuwun, Pake. Kowe priya sejati, kowe abdi tulen ingkang nyatane. Kowe nindakake jejiban, mbok antepi nganti kaya mengkono. Ya kuwi pono kawan sejati, Petro. Aduh, ngaturaken panuwun. Luwih-luwih Sang Bathara Semar ya wong tuamu sing kula wentah kowe wiwit biyen. Kowe aja wani karo panjenengane Sang Dewa Ismaya. Kowe kapok sing wis ya, Petro. Nggih kula mboten badhe wani mula ngantek kula rewangi kaya ngeten iki kula mundi dawuhe bapak. Kula nek kali bapak niku sanipun ajre saestu. Iya, nggih. Nanging dos pundi malih Pandhawa sakmenika kecalan pustaka Jamus Klimasada. Ya mula kuwi. Sak bisa-bisa kowe kudu melu sabiyantu nganti sak ketemune. Napa kula saged, Pake? Kowe mesti bisa mergo aku bakal mbiyantu marang kowe, Petro. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap ler kincanging sang mawe gandrung subarang kadul wukir moyak mayek ngaturaken panuwun nggih caranipun dos pundi aku tak manunggal karo kowe dhisik kowe mesti bisa salin rupa Petro.
mangrempak wadyara nanggana ronenggana magawya gelar sira wang-wang magawya gelar sira wang-wang ledala iya wah kok weruh-weruh bareng bapakku manjing sajiwa karo aku mak jelek dadi bagus kaya ngene wah yo kanggo brewok-brewok sithik empok aku upama dadi bagus kuwi biyen kaya ngene wah bojoku ora kok jeneng ngono kae sak ora-orane ya bojoku mesti jenenge ora bangsa kaya wong desa ngono ya mesti bangsa Retno bangsa Pita jeneng wong wedok Pita wah iya ya kaya ngene iki dadi cara lan srana nggonku bakal ngewangi karo momong aku Pandhawa iki sapa sing gawe Camus Klimasada aku jenenge sapa iki oh tak jenenge Bambang Pangluaran ya Bambang Seswanto ya Bambang Trisantosa alias Bambang Tayit ya tak golekane nganti sak ketemune Kresna sinayeng gelung mangrup mining cakranira tuh Sang Wisnu Bathara nglebur bumi katon gumilir ingkang mangsa kala dalah jagat selikur dina Janaka lho wonten dak. Lah kok dadi iki ketemu. Wong kok rada piye. Iki sanak kowe sapa? Menawi dangu kalian kula nami kula pun Bathara Randima. Lho sapa mau jenenge? Ah karo jenenge dhewe kok lali. Kula nami kula Bambang Pangluaran. Oh, Bambang Pangluaran. Paduka menika menapa Prabu Kresna? Iya, aku Prabu Kresna. Ingkang wingking menika Raden Janaka nggih Raden Permadi. Kowe kok wis ngerti menyang aku. Paduka menika kondang. Priyantun menika menawi kondang nggih sinten-sinten ngertos. Menawi pinanggih wonten pundi-pundi tiyang mboten tepang ngeten ceprat-cepret. Anggenipun kepengin tangkep asta. Sinundrawati Paduka menika kados priyantun bingung. Iya. Merga pancen aku
bingung Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klima Sada. Wah, menawi ngaten kula menapa dipun keparengaken nderek rerewan ngrencangi. Goleki piye? Ngrencangi madosi. Koko Prabu. Kinten kula dipun tampi kemawon. Oh iya ki tak sawang iki kaya wong pinter. Kowe bisa goleki tenan? Iya saged. Ya, yen to pancen kowe bisa, mengko kowe tak opahi. Wah, kula mboten pados opah. Kalian sederek piyambak kok opah. Lho kok sedulur dhewe piye? Lho, sedaya tiyang ingkang gayuh kautaman menika penganggep kula menika sederek. Koko Prabu menika tiyang sae. Iya ya. Ya wis ngene wae engko kowe gelem apa ora gelem tak opahi. Opahipun napa? Tak weni bumi ora ketemu sak jung jembare mapane ana cedhak lampe sireng. Jenenge pecuk pecukilan. Lho, niku papane Petruk niku. Iya, nek kowe gelem tak wenehi. Mergo iki Petruk ilang durung ketemu. Lah menawi Petruk pinanggih lajeng wangsul, ya semengko tak ijolani sak protelone negara Ndarawati. Wah, lah kok ya mayar men. Nggih, menawi katen dinten mangko kula nyuwun pamit kula badhe ngupaya ijalipun pustaka Jamus Kyai Jimat Klima Sada. Ya kowe sago yen sago mangkat to nggih kula nyuwun pamit nuwun. Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Di kowe ngerti ora wong kuwi mau kula dereng nate tepang. Mosok dereng. Ora keteng ambu-ambune tiyang kala wau mboten mambet. Apa iya? Mboten mambet. Sejatine mambu lho. Mboten. Ya wis yen ora tepung ya ayo tutnopun Kakang. Nggih, Koko Prabu. Bangone esuk gumiwang soroting surya ulah dalek. Wah, iya apa sih? Ya pancen aku saguh ngarep ndelaken pethuk karo Ratu Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Ya. Tak golekane. Mosok gek ngantek ora ketemu. Ing ngarep aku wis tau weruh pendhitane kae. Ya, muga-muga ana wong kuwirangane.
nyandunge apa-apa. Ora temu-temu ya. Wis ya. Aku kudu nganggo cara, nek ora nganggo cara ora iso. Carane ya mung kudu supaya piye wong kae ora ngerti ngono. Iya, mesti kelakon wae, kelakon. Sang Prab kok ngendika kaya ngono? Ya saka seneng bungaing atiku. Penemban kok ora kundur-kundur menyang Ngastina ki wis jare wis oleh gawe. Ah, cetha wis oleh gawe. Pustaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada wis ana tanganku. Wallah taala. Yen ngono tak gawane tak remete. Pandhawa mesti teko pati mara gawanen. Pandhawa patena ya pun mandut. Sembuh. Dadik dadi gayeng nih koyong. Tobat lah kepanjingan iblis nah memba warna Prabu Suyudana tak kira Prabu Duryudana tenan wah malah saiki wis nggawa Jamus Kalimasada wah keparat ora tata nyata laruta sangking yudha sang guru kula yen tan ngutusa sang Sri wis wengit tak ngetok bae asem. Ya, ha wong kene iki wong pukil, wong welut kok mbok doli udek kaya ngono. Arep ngopo? Oh, Raden Janaka. Iya. Kepiye wis entuk gawe wis oleh gawe. Yen ngono Klimasada wis ana tangan wis. Lah aku sing ngerti kok penditane. Apa kowe wis tau ketemu? Urung. Arep ngaku. Klimasada tak aturake Koko Prabu Puntadewa nya gawan.
Ayo kae. Tuk tek tuk tudung tuk tak tuk tek tek tek. Ayo muni yo. Tuk tak tuk tudung apa? Aku Bambang Pangluaran orang gagas. Tujune nggih pripun men tujune mau ki enek wong malih Prabu Duryudana. Lah kok njaluk Klimasada kaya tak wenehke. Lajeng saiki wis tak rebut meneh mergo aku malih Raden Janaka. Ning iki mengko wonge mesti nguyak aku, mesti mbledek aku. Lah lajeng penake piye ya? Sekecanipun pustaka Klimasada kula suwun kula dhelikaken. Menawi ndika kecepeng, lak namung kecepeng piyantunipun nang jimat Klimasada lak tasih mboten menapa-menapa. Wah, kuwi penemu sing apik nyokelan. Arep ngopo? Parat. Gosek. Jenengmu sapa? Bambang. Omahmu ngendi? Pusat. Pusat ki ngendi? Pusat ki Kuluwon. Mbok blejet ora sandangamu. Ora mbok ujule takon dosamu. Nyuwun pangapunten biyantu anak kula Kyai. Awit kula ngertos anggenipun nindakaken jejiban. Manut pituduhipun Kyai Semar anggenipun kepengin nambangun kayangan. Ya kowe raja suwelo. Kowe kok ya ijik eling karo anakmu. Ya anak kula kenging bebaya kala wau. Nggih, niku bapak kula sakniki loro. Niki bapak kula ingkang asli. Asli saking Galek Budi Madyantara. Madyantara. Niki bapak kula Pupon. Kowe sing anak Pupon, bapak kok Pupon. Ndi, jimat Klimasada? Nggih. Tak trima banget Raja Suwala. Iye. Kula nderek titip yoga kula nggih. Iya, kowe sak jeke ben melu kene. Kendangane apik. Apa-apa enjo ben melu kene. Somben nek aku wis tuwa ya genti ngendangi anakku sijine. Ingkang pundi lho gareng apa Bagong? Nek gareng sing gareng lah ya genti Bagong sing dodol jenang. Nek Bagong sing Bagong genti garenge sing gulungi kabel. Sampeyan iki omonge kan ndi? Kula nyuwun pamit puji pinuji nggih, Mas. Petro, Lun. Iki ora sak baene lho. Pendhita sing mbok adhepi ku ora sak baene. Lajeng iya. Ora sang ngenteni Prabu Kresna ben. Lho niku piyantune teng mriko niku Kalindra Janaka wis ben tak pethukane dhewe.
Pandhita Karya Wangsit pindha kumbang ajaping tawang Kyai Semar Badranaya iya syukur nek kowe ngerti karo aku ngene ya ingkang kalumrah pendhita kuwi ngibarate kaya sumur dicidhuki banyune ditimba banyune dadi sumure sing begegek ana nggone klenthing jon timba sing marani sumure merga kepengin nyiduk banyune ning iki kok kuwalik kowe iki sumur kok klayapan tekan ngendi-endi kowe kok goleki cidhuke kuwi pendhita apa kowe sing jeneng pendhita kuwi kudu nengenake panembah nindakake wewarahing agama suci kuwi wae sing ana perang-perangane ya kuwi sembah raga sembah sukma sembah jiwa ngono kae ha lah kok kowe ora kowe mlayu tekan endi-endi ngumuki wong pirang-pirang kowe pendhita apa ya pancen aku kepengin patine para Pandhawa. Ora mung Pandhawa nanging uga Ratu Ndarawati Prabu Sri Kresna. Lan uga utamane kowe dhewe Semar. Mula kowe aja dadi pamonging satriya Pandhawa dina iki tak lunasi nyawamu. Piye? Lambemu muni apa? Aku gelem masrahke pati uripku ning jawaben pitakonku. Kowe arep takon apa Semar? Sing jenenge Prau Momot Segara kuwi werdine piye? Tapaking kuntul nglayang galih kangkung kuwi kaya apa wujude? Yen kowe ngerti suarane jago kluruk ana njero ndok, jawaban nek kowe iso, kowe pendhita pengpengan. Nglungake pendhita kok nganggo endhok soklat endhoke sini apa awong kae pendhita mejenun kok ayo saiki golek ana Ndaramu Anoman sinten Ndaramu Anoman ndi wah wong edan nyaut wong tak geleme dhewe. Alah. Wong sampean iki jane ora melu kene lho, melu nggon Ramayana. Jane iki awore iki buta murup kae. Endi? Cek malah ra digawa. Anoman kula Kyai. Kowe tak omongi. Oh, ngaten. Ayo, kowe arep ngendi? Kethek putih kowe. Iya, aku Hanuman. Kowe pendhita saka ngendi? Ora susah takon. Aku saka Kayangan Ngawiyat. Ngawiyat ki ngendi? Wah. Wah. Oh.
Ndingane coba bawa Grotoyitmo kok ijek urip plotot nyawali iki ngopo to nyapo iki yo kake tak ganyang mentah kowe nyapul mlebu nyeng kandangmu apa ora iya ya wawe aku tak bali man ora wani-wani mulai terus pundi gurune sampun ical lajeng wangsul dhateng negari ini pun kakangku dukno Dara monggo kek kowe malian ora kowe iso mbuktekke Klima Sada wis bali Kakang Semar ini
Aku ngaturake panuwun lan nyuwun pangapura ya Kakang Semar. Nggih, nggih, nggih. Mboten sisah, mboten sisah mundhut. Pangapunten dhateng kula. Wah, tinemune Kakang Semar Badranaya nggo mbangun kayangan kowe duweni sedya pirang-pirang werna. Nggih, nggih, nggih. Nggih, mangke rumiyin. Niki Kalimasada niku yen mangsurasa sing jero jengandika niku mboten badhe kapedhutan sih merga isining Jamus Jimat Klimasada niku mung babakan sing nuntun jiwaning manungsa supaya weruh dalan sing padhang. Ora ana pangeran kejaba kang akarya jagat kabeh iki kagungane sarupaning manungsa sing urip ten lumahing bumi ya dulur tunggal kringkel ya wong liya ya sato lan ya iki wijine padha wae uga saka sing misesa jagat iki. Mula kang padha waspada. Kang padha waspada. Wiwit titimong saiki tetep tak bangun makartining satriya lahir lan batine supaya bisa gathuk lan jumbuh.